Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ngaji sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah Ta'ala Ar-Rahmani dat kang welas asih ing dalam dunia akhirat, Ar-Rahimi turut kang welas asih ing dalam akhirat belaka. Ar-Raja'u utawi kang den arep-arep, Ar-Raja'u utawi kang den arep-arep iku al-qira'atu maca, iku al-qira'atu maca hatta nihayati sehingga rampung, hatta nihayati sehingga rampung. Harapan dari mu'allif dibaca sampai selesai kitab ini. Al-muqaddimatu utawi iku muqaddimah. Alhamdulillah utawi sekabehane puji. Ya benar. Hah? Benar tak? Alhamdulillah utawi sekabehane puji. Iku lillahi tetap kaduwe Allah. Iku lillahi tetap kaduwe Allah alladzi rupanidat khalaqo kang dadekake sapa alladzi khalaqo kang dadekake sapa alladzi al-mawjudati ing pira-pira perkara kang wujud, ing pira-pira perkara kang wujud min zulumatil adami saking petenge sifat ora ana saya mawjudake. Wa ja'alaha lan dadekake sapa allazi ing al-mawjudat, lan dadekake sapa allazi ing al-mawjudat dadekake dalilan ing dadi pituduh, dalilan ing dadi pituduh ala wahdaniyatihi ing atase sifat ijene allazi, ing atase sifat ijene allazi lidzabil baso iri maring pira-pira maring wong kang anduweni pira-pira peninggal ati, maring wong kang anduweni pira-pira kang milih sapa allazi ing syar'an, iftaruhu kang milih sapa allazi ing syar'an bi nafsihi kaduwe awak dewene allazi, bi nafsihi kaduwe awak dewene allazi. Wa anzala lan nurunake sapa allazi bihi kelawan syar'an, bi kelawan syar'an kitabahu ing kitabe alladzi. Wa arsala lan mutus sapa alladzi bihi kelawan syar'an Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada aya kang aja-aja ila sabilir wasyadi maring dalan kabeneran, maring dalan kabeneran. Wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi, wa ashabihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Daimaini kang langgeng karone ila yaumil ma'adi maring dina kang den tentokake. Ila yaumil ma'adi maring dina kang den tentokake. Wa ba'du lan ing dalem sakwise maca bismillah, alhamdulillah, sholawat lan salam Allah kula kirang sallallahu alaihi wasallam ini boten kula maknani. Jenengan sallallahu alaihi wasallam ini terus apa namanya? Rumus napa tulis alaihi wasallam kula kinten niku lang sekedhik sallallahu muga-muga paring rahmat ta'zim sapa Allah alaihi ing atase Kanjeng Nabi wasallam lan muga-muga paring keselamatan
sapa Allah wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa ashabihi lan pira-pira sahabat Kanjeng Nabi sholatan kelawan rahmat ta'zim wa salaman lan keselamatan dainaini kang langgeng karoni ila yaumil ma'adi maring dina kang den tentoake ngoten. Wa ba'dulan ing dalam sakwise bismillah alhamdulillah sholawat lan salam fa innal anfusa mongko teman setuhune pira-pira awa-awaan az-zakiyata kang bersih at-talibata kang nupri lil maratibi maring kedudukan al-aliyati kang luhur al-aliyati kang luhur iku lam tazal ora kingsir-kingsir apa anfus ora kingsir-kingsir apa anfus iku tada abu kiki apa anfus sopo noni kiki sopo anfus fitahsilul ulumi ing dalam ngasilake pira-pira ilmu asyariyati kang bangsa syariat. Orang kalau hatinya bersih, kalau dia ingin derajat yang tinggi, maka dia akan selalu tekun mencari ilmu-ilmu syariat. Wa min jumlatiha lan iku setengah saking gemblengane ulumi syar'iyyah, jumlahnya ulumi syar'iyyah. Ma'rifatul furu'il fiqhiyyati, ma'rifatul furu'i utawi ngaweruhi pira-pira pangtangan. Ngaweruhi pira-pira pangtangan al-fiqhiyyati kang bangsa fikih. Lihat nabiha kalau teman setuhune ikut tetap kelawan ma'rifat. Kalau teman setuhune ikut tetap kelawan ma'rifat tandafi'u katola opo al-wasawisu piro-piro kang redo asyaitoniya tukang bangsa syaiton wa tasihhu lan sah apa al-ibadatu ibadah wal muamalatu lan muamalah al-mardiyatu kang den ridhoni. Termasuk ilmu-ilmu syariat yaitu adalah mengetahui cabangan-cabangan dari ilmu fikih. Maksudnya permasalahan-permasalahan furu'iyah dalam fikih. Yang nanti termasuk yang dalam kitab ini nanti adalah pembahasan-pembahasan furu'iyah. Kenapa? Dengan mengetahui furu'iyah fikih, cabangan-cabangan daripada ilmu fikih, gak gampang kena was-was. Orang niku kalau kena was-was, yang paling enak contohnya nah sebenarnya was-was niku gini, sayangnya syaitan asli godaannya syaitan, asli penyakit asli. Cuman aslinya kalau orang itu ingin sembuh, sebenarnya ya dengan tahu ilmunya. Contoh perkara najis. Yang kadang yang kena pengen was-was najis niku, karena ilmu tentang najisnya masih kurang banyak. Padahal ilmu tentang najisnya dia lebih perdalam lagi. Najis niku lek boten tahakuk boten najis. Lek boten nyoto yakin kenging najis boten najis. Lah tiyang sing kata kenging was-was najis kan gara-gara jangan-jangan najis. Akhirnya kenging was-was gampang ngoten. Padahal kalau belajar lebih lanjut tidak sesulit itu. Walaupun kalau diandaikan sepertinya kena najis, tapi kita boten semerap. Ini perhatian riko, kita boten semerap. Asli enten najis, ini boten najis tadi ini, ini boten najis. Itu contoh kecilnya. Tapi kalau kita kembali lagi bahwa was-was ini murni penyakit, kata yang ingkang alim, yang ingkang semerap ilmu ini pangga kenging penyakit
was-was nih. Warga was-was ini penyakit pun kudune syaiton. Cuma wonten was-was yang jenisnya timbul dari karena dia kurang tahu ilmunya. Ada. Watasihu dan juga dengan tahu ilmu tentang cabang-cabangan fikih, ibadah dan muamalah ini menjadi sahnya, yang sah dan diridhoi. Posomu utawi poso iku ahaduha lil ibadati salah sijine iki pira-pira ibadah ad-diniyati kang bangsa agama. Alati rupane hadhil ibadah faradhuha kang atau nggih ngoten faradhuha kang mardoake ing alati sapa Allahu Allah alati rupane ahaduha bil ibadat faradhuha kang mardoake ing alati sapa Allahu Allah alaina ing atase ingsun ing atase kita alaina ing atase kita Allahu Rabbul Bariyati kang mengerani sekabehane makhluk. Rabbul Bariyah sifat saking Allah. Allahu Rabbul Bariyati kang mengerani sekabehane makhluk biqauli kelawan dawe Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Ya ayyuhalladzina wa eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba dan farduake alaikum ing atase sira kabeh apa asyamu poso kama kutiba koyo olehe dan farduake apa siam koyo olehe dan farduake apa siam alal ladina ing atase wong akeh min qablikum kang tetep saking sedurunge sira kabeh la'allakum supaya sira kabeh ikut takuna pira-pira wong kang ikut takuna padha takwa ngoten iki sapira-pira la'allakum supaya sira kabeh ikut takuna padha takwa sapa sira kabeh nggih padha takwa sapa sira kabeh al ayah nerusno sapa sira ing ayah wa biqauli lan kelawan dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam mau sholawat dan panggil Nabi ampun shollu alaihi ampun sholli alaihi itu Allahumma nih ya ampun kadang-kadang selalu dari pondok sallallahu alaihi wasallam shollu alaihi niku jenengan malah nambah ngengken wong keng sholawat shollu alaihi maca sholawat sapa sira kabeh alaihi ing atase Kanjeng Nabi lho kan sholawat malah ngengken malah ngengken atau sholli alaihi kami mau tambahi Allahumma ngene sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi tajad Allahumma sallallahu gamare siwote lek pengin amr berarti ada Allahumma ne lek pengin mandi sallallahu alaihi wasallam maksudnya itu adalah kesalahan anak-anak pondok yang sudah sering bunia dan bangun apa al-islamu agama Islam ala khamsin ing atase perkara 5 syahadati alla ilaha illallah rupane naksani syahadati an rupane naksani teman setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang hak dan sembah iku maujud illallahu amin Allah wa anna Muhammadan lan teman setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah utusane Allah iku Rasulullah utusane Allah wa iqamis sholati lan jumenengake salat wa itaiz zakati lan maringake zakat wa hajjil baiti lan haji maring Baitullah poso mi Ramadan lan poso Ramadan rawahu riwayatake ing hadits sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim
Puasa termasuk salah satu puasa termasuk salah satu ibadah-ibadah di dalam agama Islam yang Allah wajibkan kepada kita. Ya, kewajiban puasa niki dari dengan dua dalil dari Qur'annya, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Yang kedua dalil dari hadisnya buniyal Islamu ala khamsin tadi, seperti yang sudah kita baca. Menariknya kemarin beberapa hari yang lalu sempat membaca keterangan dari Mbah Maimun yang disampaikan oleh muridnya Pak Ismail. Tiang Islam niku apike pokoke apik lek poso. Maksudnya gitu. Lek Ramadan niku pakai poso wae. Maksudnya boten usah muluk-muluk napa-napa. Pokoke poso 30 dina niku wis apik banget. Soalnya napa? Dawuh Mbah Maimun to mriko dawuh ngeten. Karena dengan kita puasa sama dengan kita melestarikan agamanya Allah. Maksudnya pripun? Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi ket priye? Ramadan iku panenten. Ket zaman Nabi Adam. Dan pun diwajibkan puasa. Tapi umat terdahulu itu suka merubah-rubah perintah Allah. Yang aslinya halal didamel haram, sing aslinya haram didamel halal. Wa yuhillunahu amau wa yuharrimunahu ama. Ini udah di 10 gitu. Dan niku akhirnya di Ramadan buat puasa doang umat-umat ini. Lah kan gini umat Islam Ramadan niku siang. Ramadan niku siang. Akhirnya tetap ada loh puasa Ramadan sampai sekarang gara-gara umat Islam puasa. Gara-gara umat ikannya Nabi puasa. Makanya umat Islam niku pokok puasa itu pun api. Karena sudah termasuk orang-orang yang menghidupkan agamanya Allah. Itu salah satu dari tafsiran ayat ya ayyuhalladzina amanu. Tapi hadhihi risalah ing dalam ikilah risalah. Tan ing dalam ikilah risalah. Nurut kizu netepake sapa ingsun. Nurut kizu netepake sapa ingsun ala ba'dil masaili ing atase sebagian pira-pira masalah. Ing atase sebagian pira-pira masalah fisyam ing dalam poso. Allati rupane masail. Allati rupane masail qad tafa kang terkadang samar apa allati. Kang terkadang samar apa allati alal awami. Alal awami ing atase pira-pira wong awam. Ghaliban ing dalam katrahe. Mustamiddina hale ngalap. Mustamiddina hale ngalap fawaidaha ing pira-pira faidahe masail. Fawaidaha ing pira-pira faidahe masail min kutubi ulama ina saking pira-pira kitabe ulama kita. Wa asrafina lan pira-pira wong kuno kita, ulama kuno kita. As-solihina pira-pira kang saleh, as-solihina pira-pira kang saleh. Wa min afwahi ba'di masyayikhina lan saking pira-pira lisan, lan saking pira-pira lisane sebagiane pira-pira guru kita. Terus rindu guru-guru dekat pondok enten jamak 2 berjajaran, yang satu tidak usah dimanai jamak enggak apa-apa. Wa min afwahi ba'di masyayikhina lan saking pira-pira lisane sebagian guru kita. Ora bisa sakit. Fiddini ing dalam agama. Pokok harusna lan teman-teman lupa sapa kita fiha ing dalam masail. Fiha ing dalam masail ba'da kulli mas'alatin ing dalam sakwuse saben-saben masalah. Anak
naktuba ing to nulis sapa kita ismal kitabi ing arane kitab alladzi rupane kitab alladzi rupane kitab nangkol tukang nukil sapa ingsun minhu saking alladzi likai yasbula supaya gampang apa al-marji'u bali ilaiha maring masalah amal lagi anak utawi kitab laisa kang ora ono apa Allah iku maktuban dan tulis fiha ing dalam masalah famasdaruha mongko utawi sumber masalah iku min taqdirati masyayikhina saking pira-pira keterangane guru kita fitri dalam agama saibina hale pira-pira wong kang nyuwun al-maula ing Allah kang dadi bendoro ayya taqabbalaha ing yen to nerima sapa Allah ing hadhihi risalah minna saking kita wa yaj'alaha lam dadiake sapa Allah ing hadhihi risalah khalisatan ingkang murni liwajhil karim liwajhi maring ridhani Allah al-karim kang mulya nafi'atan yaj'alaha nafi'atan ingkang manfaati bisa ilil muslimin maring sakarine pira-pira wong muslim. Kiai Musannif menerangkan bahwa di dalam kitab ini, di dalam risalah ini beliau memfokuskan, menekankan sebagian permasalahan puasa yang jarang diketahui oleh orang-orang awam, diambil dari kitab-kitab ulama salaf dan juga diambil dari keterangan-keterangan guru-guru beliau. Kalau nanti ada tulisan kitabnya, maka ya berarti dari situ kitab keterangan itu dinukil. Tapi kalau tidak ada tulisan kitabnya mana, maka berarti keterangan tersebut beliau catat, beliau ambil dari dawuh guru-gurunya. Fadlu Ramadan utawi iku kautamane bulan Ramadan. Wa fi fadli siyami Ramadan lan tetep ing dalam mertelaake kautamane puasa Ramadan. Lan tetep ing dalam martelake kautamane poso Ramadan waradat tumeka. Apa ahadits pira-pira hadis kathirotun kang akeh. Minha iku setengah saking ahadits. Qauluhu utawi dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad alaihi sholatu wassalam. Mansoma rupane dawuh mansoma. Man utawi sapane wong iku soma poso sapa man Ramadan ing poso Ramadan imanan hal iman wahtisaban lan nupri ganjaran umu fira mongko den ngapura lahu kaduwe man apa ma barang takut zaman kang dadi dingin apa ma in dzambi saking dosane man. Boten pakai tambahan napa-napa, seperti hadisnya niku hanya berbunyi barang siapa yang berpuasa Ramadan dalam keadaan mengimani puasa Ramadan dan mengharap pahala dari Allah, maka janjinya sudah ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampuni segala dosa-dosanya yang telah lalu. Boten pakai ketambahan harus hatam 10 kali minimal Qur'annya. Boten kudu harus terawih boten. Jadi orang yang paling rendah cuma poso tok niku pun ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Muttafaqun alaih. Pokoknya dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aydan halimalik. Inna fil jannati tam setuhune ikut ing dalam surga. Baban ono lawang yang kang den sebut
lahu kadue bab apa ar-rayyanu aran rayyan. Ada namanya pintu rayyan. Yadkhulu manjing minhu saking ar-rayyan sapa aso imun pira-pira wong kang poso. Sapa aso imun pira-pira wong kang poso yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Pintu rayyan ini hanya dimasuki oleh orang-orang yang puasa nanti di hari kiamat. Fa idza dakhaluhu mongko ing dalem nalikane manjing sapa so imun ing bab ing rayyan. Ughliqa mongko den tutup apa dzalikal babu mongko lawang. Falam yadkhul mongko ora manjing minhu saking bab sapa ahadun wong siji. Kalau sudah masuk orang-orang yang berpuasa, maka pintu itu akan ditutup dan tidak akan dimasuki oleh orang lain ya, oleh siapapun yang lainnya yang tidak termasuk golongan orang-orang yang berpuasa. Muttafaqun alaih. Wa fil hadits lan iku tetep ing dalam hadis al-qudsi kang bangsa hadis qudsi. Rupane kullu amalin utawi dawuh kullu amalin. Kullu amali bani Adama utawi saben-saben amali ibnu Adam. Iku lahu tetep kaduwe ibnu Adam. Illa sauma aning poso. Fa innahu muqaddam setuhuni poso iku li tetep kaduwe ingsun. Wa ana hale utawi ingsun. Wa ana hale utawi ingsun iku ajzi males sapa ingsun. Iku ajzi males sapa ingsun bihi kelawan saum. Bihi kelawan saum muttafaqun alaih. Setiap perbuatan manusia manfaatnya akan kembali kepada dirinya, kecuali puasa. Maksudnya bukan puasa itu tidak kembali manfaatnya, bukan. Tapi puasa itu pahalanya untukku, wa ana ajzibi. Puasa itu untuk Allah, untukku Allah, dan hanya aku yang membalasnya. Maksudnya Gusti Allah tok sing semerap. Pahalanya sepinten boten semerap. Penungso boten semerap. Qala dawu sapa al ulama inna hadhil idhafah. Sama setuhune ikilah idhafah. Sama setuhune ikilah nyandarake. Idhafahake. Iku idhafatu tasyrifin. Inna hadhil idhafata idhafatu tasyrifin iku idhafah krana mulyaake. Fa innahu li. Wa illa lan lamun ora idhafatu tasyrif fa inna kullal a'mali mongko temen setuhune saben-saben sekabehane pira-pira penggawean mongko temen setuhune sekabehane pira-pira penggawean iku lawan tetep kaduwe Allah Subhanahu wa taala. Tujuan penyandaran saum hanya untukku Allah, itu maksudnya adalah untuk memuliakan. Kalau tidak untuk memuliakan, gimana wong semua amal itu mestinya untuk Allah? Kalau lina koyo pengucap itu lil Ka'bah maring Ka'bah. Pengucap kita Baitullah rupane Baitullah. Fadhi mengutawi ikilah idhofah Baitullah. Iku idhofah tasyrifin. Idhofah krana mulyake Baitullah. Ya, idhofahan Baitullah itu idhofah musyrik. Idhofah tasyrif. Wa illa lamun ora idhofah tasyrif fa inna jami'al kaun. Mongko temen sekabehane alam dunya. Wa malam barang fihi kan tetap ing dalam kaun iku milikullahi miliki Allah. Kalau tidak idhofatu tasyrif, kalau tidak untuk memuliakan, bagaimana wong semua yang ada di dunia ini loh miliknya Allah. Jadi memang tujuannya untuk memuliakan seperti itu. Wa mithlu lan iku tetep iki. Wa mithlu iku padane qaulina lil Ka'bah. Qauluhu ta'ala utawi dawe Allah ta'ala. Na qatallahi wa suqiyaha. Na qatallahi ninggalo sira kabeh. Na qatallahi ninggalo sira kabeh ing untane Allah. Wa suqiyaha lan
umbene naqah. Padahal sedoyo unta niku untane Allah, semua untan untane Allah, tapi untanya Nabi Soleh tok yang disebut sama Allah naqat Allah. Wa qila lan den ucapake bi annahu karena temen setuhune saum iku amalun pengamalan sirriyun kang bangsa samar bainal abdi ing dalem antarane kawula wa rabbi lan pangerane abad lan pangerane abad la yadhli'u kang ora ningali alaihi ing atase saum kang ora ningali alaihi ing atase saum sapa illa allahul ghuyub angin zat kang mutanani pira-pira perkara kang gaib angin zat kang mutanani pira-pira perkara kang gaib. Wakil lan den aturake apa kowe ruzalika liyane mengkono amalun sirri. Menurut kiri yang lain, kenapa kok saum itu langsung diidhafahkan kepada Allah, disandarkan kepada Allah? Karena puasa itu ibadah yang rahasia antara Allah dengan hambanya, antara hamba dengan Tuhannya. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Betul semerap, wong boten bedanya wong puasa kalian boten. Tidak ada bedanya orang puasa dengan tidak. Yang tahu hanya Allah. Beda kalau sholat, zakat, haji, kelihatan pekerjaannya kelihatan. Kalau puasa tidak kelihatan pekerjaannya. Bahkan kita sering nggak tahu kalau orang itu puasa sering. Padahal hadirat itu dalam hadis, dalam halimah. Lau alimat utawi dawu lau alimat. Lau alimat lamun weruh sapa ummati umat ingsun. Ma ing barang di Ramadan akan tetap ing dalam bulan Ramadan lantaman mengkoyen di Arab sapa ummati annasanata ing temen setuhune tahun kullaha yo sekabehane sana iku Ramadan bulan Ramadan ailau aliman tegese lamun weruh sapa ummati ma ing barang fihi kang tetep ing dalem Ramadan min mudha'afatil a'mali nyatane tikelane pira-pira amal nyatane tikelane pira-pira amal as-sholihati kang bagus wal faridatu utawi amal fardu fihi ing dalam Ramadan ku bisa baina tetep kelawan 70 apane faridatan fardune fima ing dalam barang siwahu kang sak liyane Ramadan ngene. Siwahu kang sak liyane Ramadan. Wa huwa utawi Ramadan iku syahrun wulan awwaluhu kang utawi awal syahr iku rahmatun rahmat wa awsatuhu utawi pengahi syahr iku maghfiratun maghfirah wa akhir bulan utawi akhir syahr iku idkun pembebasan iku idkun merdeka minan nari saking neraka jikalau umatku tahu apa yang ada di bulan Ramadan maka mereka akan menginginkan seluruh tahun menjadi Ramadan. Maksudnya nih, kalau tahu bagaimana amal-amal perbuatan itu dilipat gandakan fardu satu seperti melakukan 70 fardu maka ingin Ramadan terus. Tapi hal ini hanya bisa dirasakan oleh orang-orang yang terbuka hatinya, oleh orang-orang yang diberi futuh oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah. Kalau orang-orang yang tidak diberi hidayah oleh Allah, Ramadan dan tidak Ramadan sama saja. Mereka tidak bisa merasakan keindahan bulan Ramadan. Bahkan kadang-kadang, bukan kadang-kadang ya, bahkan kalau kalian melihat di luar sana, di agama, di negeri-negeri yang non-muslim mayoritasnya, bulan Ramadan dan tidak bulan Ramadan sama saja. Tidak ada bedanya sama sekali. Yang betul-betul euforia Ramadan, betul wong ibadah, kata ya betul. Maksudnya wong betul angsal futuh, gak dapat hidayah, ya betul terus keindahan Ramadan. Bahkan sekalipun orang yang muslim futuhnya pun berbeda-beda. Ada yang betul-betul dari awal Ramadan itu niat betul kalau Ramadan betul-betul sangat menghati-hati waktu jangan sampai berlalu tanpa hal yang bermanfaat. Ada yang demikian.
Ada yang biasa-biasa saja, yang penting puasa ya. Dan wow, kalau ditimbang-timbang kalau umat muslim, yang penting puasa 30 full, nggak bolong-bolong sudah baik, sangat-sangat baik, karena termasuk melestarikan agamanya Allah. Tapi masa iya bulan Ramadan sudah tahu fadilahnya sebegitu besar dilalui tanpa memperjuangkan memperbanyak amal ibadah. Mosok nggih derese panggasak mono-mono wae. Mosok nggih dungone panggasak mono-mono wae. Mosok nggih ngibadahi panggasak mono-mono wae. Mosok nggih boten tarawih pas Ramadan, wong enek tarawih namung pas bulan Ramadan. Niku nggih memang ini yang perlu kita terapkan. Ini nanti ini mulai awal Ramadan kita harus niat betul-betul niat menjalankan bulan Ramadan betul-betul dengan hati ini, seluruh tubuh ini ikut menghormati bulan Ramadan, ikut berbahagia dengan kehadiran bulan Ramadan. Maksudnya apa? Berusaha, ayo bikin target amal ibadah, target taat, kalian target meninggalkan maksiat. Ampun target taat tok. Target taat tok yang gampang. Target taat memiliki mbak minimal semisal dari kami 1 bulan hatam Quran 4 kali ya. Target taat namanya itu, target taat. Target meninggalkan maksiat tidak kalah pentingnya. Coba sekarang targetnya Ramadan, jangan marah-marah, jangan ribah lagi, jangan menyakiti orang lain sama sekali. Nanti kalau pulang ke rumah tinggalkan yang namanya drakor terlebih dulu. Ini target Ramadan, namanya target Ramadan. Bagaimana katanya Ramadan? Apa namanya? Mudha'afatul a'mal. Mudha'afatul a'mal itu al-a'mal as-sholihah wa sayyi'ah loh. Ya kalau sholihah ditikal-tikal ganjarane, lho sayyi'ah ditikal-tikal dosane. Ditikal-tikal dosane. Targetnya juga jangan hanya mentarget untuk melakukan taat, tapi juga target untuk meninggalkan maksiat. Mulai dari sekarang, ayo betul-betul ayo target. Tujuannya banyak apa? Faedahnya banyak, bukan tujuan. Faedahnya banyak. Sebulan kita bisa freeze misalnya. Colokan video bukan sakit, bukan buka TikTok plus misalnya. TikTok kan tempatnya berkol maksiat ge. Kita delok wong-wong bukan kelamben, kita delok wong-wong buka aurat, mestinya kan kenging kan itu. Terus kenging itu mestinya. Kenging maksiatnya kenging. Yo semisal kan HP itu kan nonton tuh. Rata-rata kamu buka HP setiap harinya, misal awalnya 7 jam ya, 24 jam kita menjamin nyawang HP. Terus di challenge menjadi hanya 3 jam. Tapi kok ini semisal agar yang buka HP, usahakan membuka HP yang bermanfaat. Membuka HP, buka TikTok, buka Instagram, simbotan manfaat, aduh suwi-suwi, dang tidak ditinggalkan, dang ditinggalkan. Ayo, sami, kalau sami kok, kalau kita mencet awak piyambak, bukan jenengan tok. Kalau kita ini bukan ngomong jenengan tok, tapi kita lampahi piyambak. Target awak menarget diri sendiri supaya bagaimana menjadi manusia. Terus yang biasanya nonton Netflix, biasanya nonton drakor, skip dulu nanti Ramadan. Nanti kita lanjut lagi setelah Ramadan. Kita akhiri paham tentang kata ini juga bermanfaat. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.